mbok ndang dikabul iki ndang wis lek kuso sora lek tirakan niku kan aneh. Maka tetap sajalah kangge njaga husnuzon itu langkah pertama berprasangka baik kepada Allah. Gusti Allah, kula yakin bahwa njenengan niku remen mirengaken, remen nyawang kula panjenengan sedaya madhep ndonga dumateng panjenengan. Dengan rumangsa didemeni Gusti Allah itu tidak ada alasan untuk berhenti ndonga, berhenti beribadah kepada Allah apapun yang terjadi, meskipun permintaane mboten ndang dipun ijabahi. Kronon iso ndonga tok itu lebih baik dari yang sedang kita minta dalam doa niku. Wong iso ndonga niku mboten enten bandinge lho. Dibanding apapun pemberian terutama yang berupa duniawi. Diparingi iso madhep teng Gusti Allah. Gusti Allah, kula nyuwun jenengan paringi sehat, nyuwun jenengan paringi rezeki ingkang kathah. Niku pun luar biasa. Lebih baik dari permintaan sing dijaluk kula panjenengan sedaya. Lisan iso ndonga, ati iso nyuwun mantep teng Gusti Allah niku luwih apik daripada sing kula panjenengan sedaya jaluk. Tenane ngoten niku. Maka nggak usah putus asa ketika pemberian itu dereng diparingi kalih Gusti Allah. Krana ndonga iso ndonga dhateng Gusti Allah itu sudah pemberian yang luar biasa. Kedua, ya njaga prasangka jangan-jangan lekne donga iki engko dikabulne kalih Gusti Allah. Terus aku mengko bakal adoh neh karo Gusti Allah. Biasane kan ngoten niku. Tiang niku lek susah, tiang niku lek nerupek, tiang niku lek ne bingung, lumayan nyedek datang Gusti Allah. Dan Allah menyukai itu. Maka kali Gusti Allah randang dikabul-kabul nih. Lah Gusti Allah hafal loh, anggar bar dikabul nih dungane terus apal saking hafal Gusti Allah kali perilaku kula panjenengan sedaya. Lah, sedonga sing biyen-biyen iki lho karo Gusti Allah gampang dikabul nih. Aku pengen anake gelem mondok, ya akhirnya anakku mondok tenan. Lah mbasan anakku mondok ora kerasan. Aku ndonga ampre anakku kerasan lho karo Gusti Allah ora dikabulne. Masalahe teng napa? Biyen nalika ndonga supados anake niku dikabulne napa? Gelem mondok terus kali Gusti Allah dikabul langsung leren lekne ndonga. Saiki kali Gusti Allah diceluk malih, diberi masalah baru. Anake rewel. Anaknya ra kerasan, jaluk pindah rono-rono. Akhirnya ndonga dateng Gusti Allah, ya Allah, apa permintaan kula niki kirang sae? Napa penjaluk kula niki kurang sae? Wong kula niku mek pengin supados anak kula niku kerasan teng pondok. Lah Gusti Allah kan ngertos. Alah engko lek dikabulne terus leren lek leren lek sregep salat bengi malih sembrono enak aku wis ora mikir anak ning pondok dan lain sebagainya. Itu dilakukan Allah karena Allah sangat mencintai kula panjenengan sedaya. Sehingga Gusti Allah demen nalika kula panjenengan sedaya ndonga nyuwun dumateng Gusti Allah lan boten age-age penyuwunanipun boten segera dipun ijabahi dening Gusti Allah. Kiat ingkang angka 3, barangkali donga kula panjenengan sedaya itu oleh Allah diukur sangat sepele dan Allah memberi pemberian lain yang lebih baik sing kula panjenengan sedaya mboten rumangsa utawa mboten nyono dan Allah yang tahu itu. Maka jangan beranggapan bahwa Gusti Allah itu enggak pernah mengabulkan permintaan kita. Barangkali permintaan kita itu dianggap tidak baik untuk masa depan kula panjenengan sedaya, tidak baik kangge ati kula panjenengan sedaya, akhirnya kali Gusti Allah dipun paringi pemberian yang lain yang lebih baik kangge kula panjenengan sedaya. Sing terakhir, barangkali selawas-selawase mboten saged nemokne bahwa donga kula panjenengan sedaya dikabulne kalian Gusti Allah, tetaplah berprasangka baik, yakin bahwa kali Gusti Allah doa ini akan diberikan di akhirat nanti dengan nikmat yang lebih besar dari permintaan kula panjenengan sedaya.
Kiat-kiat sing ngeten iki kangge njaga siji ati sing biasane diewangi setan supaya ragu kalian janji-janjine pangeran. Loro, ati sing biasa digodha kali nafsu supaya tidak mampu menjaga prasangka baik kepada Allah. Kiat-kiat ini penting untuk diingat, penting untuk dilampahi kula panjenengan sedaya, karena dalam keseharian kula panjenengan sedaya niku sangat rentan terhadap sifat yang sebaliknya dari baik sangka kepada Allah. Ukurane ngeten. Tiang niku ketika sedina niku saged ngitung nyatet sedih ping pinten, bingung ping pinten, panik ping pinten, takut ping pinten. Di saat-saat itu sebenarnya kita sedang berburuk sangka kepada Allah. Bengi ra iso turu. Sesuk samar ora enek sing di pangan. Kita berburuk sangka kepada Allah. Minimal nggak patek yakin bahwa Allah itu akan mencukupi rizki kula panjenengan sedaya. Pak nyatane memang sesuk iki yo ora enek sing tak pangan tenan. Yakin oleh sesuk enek sing dimaem. Pak tenan sing tak critane mambengi awane aku yo ora diparingi beras kali Gusti Allah. Nyatane sampai sore yo ora enek sing tak belanjani. Berarti aku kan ora diparingi rizki kali Gusti Allah. Kadang kan tasik ngoten iku nafsu gitu. Yang perlu diingat, rizki niku tidak selalu berupa tidak selalu berupa material. Kadang berupa kebahagiaan, kadang berupa keselamatan, kadang berupa kesehatan. Yuk kita bandingkan. Isuk diparingi rizki berupa sego sapelang utawa sak piring. Alhamdulillah, saya percaya bahwa Allah memberi rizki kepada saya. Terus dimaem. Baru wetenge loro misale. Terus kali tiang sing boten dipun paringi rizki berupa nasi pada pagi hari itu, kemudian diberi rizki berupa iman, semangat untuk ibadah, terus poso ngoten kemawon. Wis tak poso ae. Lah apa poso itu bukan rizki? Duwe niat kerentek poso sampai kuat poso sedina niku nggih rizki saking Gusti Allah. Lah kebutuhan kita itu makan, Pak. Bukankah makan itu kebutuhan fisik tok kan ngoten to? Pecel itu bisa ndadekne sehat, bisa ndadekne masur-masur, bisa ndadekne semangat kerja, nggih bisa ndadekne ngantuk. Bisa lek wareg niku ya tinggi nyambut gawe, iso lek wareg iku ya tinggi dolan. Pecel itu lek neng jero weteng ya iso tinggi nyambut gawe sing bermanfaat, ya iso tinggi nglakoni maksi. Tetapi rizki berupa tambah iman, terus poso, ibadah, ngaji dan lain sebagainya, itu adalah nutrisi kangge spirit kula panjenengan sedaya, makanan jiwa. Bukankah panganan sing pecel niku wau iso ndadekne kolesterol, iso ndadekne dan lain sebagainya. Tenapa jenengan yakin bahwa rizki niku yang paling berharga iso sarapan wareg? Bukankah sekian banyak penyakit itu berawal dari makanan gitu? Lah tenapa kok pikirane lek diarani rizki niku namung panganan? Pak, mboten namung panganan, Pak. Duit niku nggih rizki. Nggih. Coba dibanding nih. Sedina jenengan entuk duit 500.000. Sedina jenengan gadah semangat dipun paringi semangat kali Gusti Allah terus salat duha. Pak, salat duha niku ora kena tinggi apa-apa. Oke. Lebih bermanfaat 500.000. Bukankah 500.000 niku yo kena tinggi maksiat? Bukankah 500.000 niku yo kena tinggi nglakoni api? Sementara lek salat duha niku wau jelas pahalanya lebih besar daripada dunya saisi. Nyapa tasih abot nyawang bahwa 500.000 itu rizki, terus iso salat duha niku ora dianggap rizki niku aneh menungso. Rizki berupa sehat, bisa juga rizki berupa sakit. Rizki berupa sehat, alhamdulillah krono oleh sehat niku kenging damel ibadah,
kenging damel nyambut gawe, kenging kangge golek rezeki kangge nafkah keluarga dan lain sebagainya, alhamdulillah. Tetapi dengan sehat itu ada dua kemungkinan. Sehat niku yo kena tinggi nglakoni maksiat, sehat niku yo kena tinggi nglakoni kebaikan. Dibanding ini rezeki sing berupa sakit. Sing jelas sakit itu lek nek kelingan ngoten mesti nyedekne dateng Gusti Allah. Gusti Allah itu sudah pasti dibanding kalau sehat. Niki kangge ukuran awak kula ki Mbak. Ketika sehat sesasi utuh dibanding loro sedina, dampak positifnya jauh lebih besar diparingi sakit sedinten. Sedina loro ngoten niku mawon pun bingung pun ya Allah sujune awake dhewe duwe iman kelingan Gusti Allah tenang. Tapi diparingi sakit selama berbulan-bulan itu, coba. Loh Pak, sakit berbulan-bulan itu saya gunakan untuk ibadah. Iya, tapi tidak sekuat ketika kita sedang sakit lajeng ngakoni teng ngarepe Gusti Allah lek pun ngeten iki kula mboten saged napa-napa. Lek mboten jenengan mboten saged, mboten wonten ingkang saged nyarasne. Kenapa kita membandingkan bahwa sehat itu rizki, kemudian sakit itu bukan rezeki? Lek pun temu ngeten niki, apapun yang terjadi sing ditetepne Gusti Allah dateng kula panjenengan sedaya, baik itu berupa sehat, baik itu berupa sakit, harus tetap berprasangka baik kepada Allah. Dilalah kersane ngalah isu pikantuk rizki berupa sakit sarapan, enak pisan, sak keluarga utawa sak kancan, lajeng iso nyambut gawe sedina, alhamdulillah. Kula dipun paringi rezeki kalih panjenengan Gusti. Kula yakin bahwa ini kehendakmu supados sedina kula sak kanca saged nyambut gawe, saged nglakoni ibadah kanthi sae kanthi tenang. Sebaliknya saat diberi sakit pun nggih ngoten, tetap berprasangka baik kepada Allah. Ya Allah, minimal ngeten lho yang niku diparingi sakit. Alhamdulillah Gusti Allah, sujune sing sakit kok namung fisikku kula. Ati kula tetep eling panjenengan. Niku mawon wong pun mboten duwe alasan kangge menolak pemberian Allah berupa apapun. Tugel sikile. Kula sien nggih nate remek niki. Remek mriki jahit-jahiti teng rumah sakit guyon kalih kanca kula. Zaman cik nem pikirane mboten kados tiyang sing pun sepuh-sepuh jenengan sedaya ngoten niku. Meskipun guyon yo ning atine ngersula. Wong arepe rono tujuane cek akeh, arepe ngeterne undangan-undangan ki acara haul akbare karek kurang patang dino dadak tiba barang ki yo nyapa. Nggih ngoten dan lain sebagainya. Tetapi kalau sekarang minimal lumayan, alhamdulillah, mek tangane tok sing bundas, mek dengkule tok sing mek ora iso ngeterne undangan mrono-mrono, tetapi tasik dipun paringi urip. Tasik dipun paringi kesempatan ngibadah dateng Gusti Allah. Maka apapun peristiwa buruk itu sangat kecil dibandingkan iman yang masih dipertahankan oleh Allah teng ati kula panjenengan sedaya. An-nasu bihi ala kismain khosotin wa amatin. Fal khosoh husnudzonni billahi ta'ala nasiun an suhudi awsofihi ta'ala fala ya'tarihi taghayyurun wa dha'fun. Menungso niku memang terbagi dua macam tingkatan menungso. Sing satu khosoh, orang-orang khusus, orang-orang istimewa. Niku orang-orang yang sudah termasuk wasilin sing pun sampai dumateng Gusti Allah. Sing kedua golongan menungso amah, umum di sini yang dimaksud salikin, tiang sing tetap berusaha parek dumateng Gusti Allah, bukan tiang sing blas mboten keparek dateng Gusti Allah. Niku mboten disebut wonten hikam, mboten disebut menungso ngoten lho. Menungso khusus itu orang yang sampai kepada Allah, pun wusul dumateng Gusti Allah. Kemudian menungso amah, menungso umum itu menungso sing berusaha keras menuju dumateng Gusti.
sing mboten berusaha menuju dumateng Gusti Allah mboten disebut menungso teng kitab hikam niki. Jadi sing disebut namung dua tingkatan menungso. Satu orang-orang khusus, dua orang-orang amah. Orang khusus adalah wasilin, orang-orang amah adalah salikin. Orang wasilin sudah bisa berbaik sangka kepada Allah dengan melihat sifat-sifat Allah. Mboten perlu ndelok renorno. Misale dipun uji kalian Gusti Allah dipun paringi kecelakaan. Orang-orang wasilin tidak pernah berburuk sangka kepada Allah karena dia tahu bahwa Allah itu mempunyai sifat sae, sifat nulung, sifat memberi petunjuk, sifat memberi hidayah, sifat menyembuhkan, sifat menjaga dan lain sebagainya. Nggak mungkin pangeran berkehendak buruk terhadap saya. Saya yakin dan saya tidak heran, saya tidak terkejut ketika Allah menghendaki saya sedang celaka pada hari ini. Misalnya kendaraan ini kecelakaan. Lek kula panjenengan sedaya langsung pikirannya goyah. Tetapi kalau wasilin tidak mungkin dia berburuk sangka. Keranten sampun nasiun an suhudi ausofihi. Baik sangkani setiap saat selalu baik, bangkit karena selalu bisa menyaksikan sifat-sifat Allah. Fal'amah husnudhannihim billahi nasi'un min dzikri ma madha min ni'amillahi wa ma'rufihi wa khifzihi wa rahmatihi. Sing kedua, golongan amah utawa umum sing dimaksud teng mriki salikin, orang-orang yang masih dalam pencarian kepada Allah, sedang mencari Tuhannya. Orang-orang yang seperti ini baik sangkanya kepada Allah itu seringkali bangkit diawali dengan mengingat apa-apa yang sudah pernah dialami. Saknalika ketika ngalami musibah dereng semer. Tetapi ketika ia mengingat yang sudah dialami bertahun-tahun yang lalu, berbulan-bulan yang lalu, seminggu yang lalu, apa yang Allah lakukan kepada dirinya, dan itu selalu baik pada akhirnya, maka orang-orang salik ngeten iki saged bangkit prasangka baiknya dengan mengingat masa-masa lalu bahwa Allah selalu memberikan nikmat-nikmatnya. Min dzikri ma madha min ni'amillahi wa ma'rufihi wa khifzihi wa rahmatihi. Setidak-tidaknya ngeten. Ingat bahwa Allah selalu menjaganya. Ingat bahwa selalu Allah ini selalu merahmatinya. Dengan melihat perlakuan Allah terhadap kula panjenengan sedaya di masa-masa lalu niku sama juga kula panjenengan sedaya memandang af'al atau pekerjaan-pekerjaan Allah yang berhubungan dumateng kula panjenengan sedaya. Lek ne diamati tenan perlakuan Allah kepada kula panjenengan sedaya niku napa enek siji ae sing elek? Tidak ada sama sekali. Misalnya ngeten. Perjalanan kula panjenengan sedaya di masa muda. Barangkali enten sing pernah menjadi preman, barangkali enten sing pernah menjadi perampok, barangkali enten sing pernah menjadi penipu dan lain sebagainya. Oke lah, dianggap niku suatu keburukan, suatu cacat menurut menungso. Bagaimana cara kita memandang bahwa itu adalah kehendak baik dari Allah? Misal ngeten, kula panjenengan sedaya ngoten kemawon, mboten usah damel conto liyane. Masa lalu kita buruk, rumiyin nakal misalnya, rumiyin nate ngapusi, rumiyin nate nglarani wong liya. Kemudian saat ini kula panjenengan sedaya dianggap mawon dadi wong apik, dadi wong sing sregep ngibadah. Saat ini dadi wong sing terkenal ngoten kemawon. Kemudian kita kemutan, ndilalah kersane ngalah, kok ya aku mbiyen dadak dadi wong koyo ngono, dadi wong ora genah.
tahu dadi preman, tahu dadi tukang ngapusi dan lain sebagainya. Mirang-mirang ning ngene iki. Koyok-koyok awake dhewe niku ngetuni niku nggih ta. Tetapi sebenarnya kita ditolong kali Gusti Allah. Umpama perjalanan hidup kula panjenengan sedaya kacilik niku mulus, ora tau eleke blas, ndahno awake dhewe lek gembleleng tenan dinane niki. Keminter, sok baik, napa melih lek pun kondang. Lek ni masa lalu niku aman-aman mawon, malah awake dhewe niku mboten direksa kali Gusti Allah dari sifat sombong dan ujub, bahkan takab napa riya. Dilalah kersane ngalah karena masa lalu kula panjenengan sedaya niku mesti enten eleke upama dinane iki dadi wong apik, wong sregep ngibadah, paling tidak enggak lah. Arep piye-piye aku mbiyen ya tau koyo ngono. Enggak pantes lek aku kemenyek kabeh wong roh elekku di masa lalu. Aku tak tetap diam saja karena saya juga tidak luput dari kesalahan. Arep ngelokne wong kleru mboten sida. Wong biyen aku ya tau ngono kuwi. Maka kita memilih jalan bijak ketika melihat keburukan orang lain pun kita juga berprasangka baik. Setidak-tidaknya Allah menunjukkan perilaku wong kae ning aku sebagai contoh atau sebagai cermin bahwa aku mbiyen lho ya ngono kuwi. Masa-masa lalu yang buruk itu tidak ada faidahnya sama sekali, dan beruntung saya saat ini sudah mendapat petunjuk dari Allah. Awake dhewe arep ngelokne wong sing sedang kelakuane elek nggih mboten saged. Lek teliti tenan, tetap berprasangka baik kepada Allah. Bukankah saya dulu yang jahat itu ya ditulungi Gusti Allah? Bisa jadi orang sing arep taklokne iku wau ya sedang masa-masa seperti saya dulu. Sedang melewati masa-masa ditakdiri dadi wong elek untuk menjaga ketika dia nanti jadi orang baik dengan mengingat keburukan di masa lalu. Dia tidak akan menjadi orang yang semena-mena untuk takabur dan lain sebagainya. Lekne dengan upaya apapun dari kiat-kiat di atas niku kula panjenengan sedaya dereng saged mempertahankan prasangka baik kepada Allah. Bi an hadahul iman wa ja'alahu min ummati sayyidina Muhammadin wa manna alaihi bisihhati wal afiyati war riayah wa lam yas'al dzalika min qabl. Dengan upaya apapun, ngeten dan lain sebagainya, tetap mboten iso berprasangka baik kepada Allah. Minimal kelingan siji loro telu pemberian Allah yang tidak akan pernah hilang dari kula panjenengan sedaya. Satu, diberi hidayah berupa iman. Kedua, dikersakne kali Gusti Allah dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad. Ketiga, diberi kesehatan. Keempat, diberi pertolongan padahal awake dhewe enggak pernah njaluk sebelumnya. Niku wau lho jagani lek pas ndonga rada ragu niku lho mboten ndang dituruti niku wau. Krana niku tenan penyakit tenan mesti ngalami jenengan. Waleh ndonga niku mesti ngalami. Waleh ngibadah niku mesti pernah ngalami. Donga kurang ndang dikabul-kabul Gusti Allah wis sae. Di saat-saat berbahaya ngoten niku setidak-tidaknya kula panjenengan sedaya panggah kelingan. Lah iya lho tanpa ndonga lho aku karo Gusti Allah sudah pernah diberi iman. Satu, mosok toh dengan diberi iman ini aja nggak cukup untuk menjadi alasan kula panjenengan sedaya tetap berbaik sangka kepada Allah. Kedua, tanpa njaluk lo awake dhewe roh-roh kali Gusti Allah didadekne umate Kanjeng Nabi Muhammad. Awake dhewe percaya kali Kanjeng Nabi Muhammad. Ndah niyo lek awake dhewe niki roh-roh kali Gusti Allah niku didadekne umate Mbah Dukun ngoten kemawon. Ndah nop apese nggih ta. Awake dhewe disen napa nate nyuwun dipun dadosaken umate Kanjeng Nabi Muhammad. Terlahir kersane ngalah wong tuane ya Islam. Dilalah kersane ngalah lingkungane ya santri. Dilalah kersane ngalah kali Gusti Allah ya digawe gelem ngaji.
sampai iso salat, sampai iso ibadah. Pernahkah nalika cilik niku kula panjenengan sedaya nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah, mumpung kula urung gedhe, kula jenengan dadosaken umate Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Allah, mumpung kula urung gedhe, jenengan dadosaken tiyang muslim. Mboten pernah nyuwun. Ndilalah kersane ngalah kali Gusti Allah sudah diberi tanpa kita meminta. Diberi penjagaan. Enggak pernah nyuwun kula panjenengan sedaya irung digawe ndingkluk, enggak pernah nyuwun pilek dilut pun nesu kali Gusti. Jen rapi nak belas, genah wayahe rutinan, irung beler dan lain sebagainya. Mboten nyebut namanya Allah. Tanpa nyebut namanya Allah pun dia sebenarnya sedang kecewa dengan pemberian Tuhan berupa pilek. Saya tahu wong yo metak wae beler lo miline nang ngisor kan yo lumayan secara Gusti Allah nyauri ngoten selalu menang. Ya jale irungmu tak gawe miring. Itu kita tidak pernah meminta hidung mengarah ke bawah. Kalau Gusti Allah diberi refleks misalnya, lek enek apa-apa mripat ndang kedip, loro moto diluk mawon pun berprasangka buruk kepada Allah. Belen pirang-pirang tidak. Terus mripat blereng kayak kacamata ngeten iki ngersula kalian Gusti Allah. Padahal selama ini enggak njaluk iso kedep ta awake dhewe. Biyen cilik pernah nyuwun jenengan, Gusti Allah mumpung kula ijik cilik, kula nyuwun jenengan paringi saged kedep. Tidak pernah meminta itu dan kali Gusti Allah pun dipun pari. Umpama kedep niku dadak direkayasa dhewe kaya awake dhewe lek ngenep lawang ngoten pripun? Kan ya ribet. Dadak truk dan lain sebagainya. Termasuk ngoten-ngoten niku cobalah dieling-eling terus dan lain sebagainya. Tukule rambut idep dawane mek pol semono. Alis dawane mek pol semono. Ndilalah kersane ngalah sing digawe dawa rambut mriki. Dadi sesuka-suka kita lah. Pengen diingu, pengen dipotong model piye ae penak. Umpama sing digawe dawa niku idep. Arepe di model piye? Sikar jambe. Nggih, disikar jambe, dikuncret dan lain sebagainya. Ulune irung digawe pol ya sak monten. Coba lek kali Gusti Allah digawe dawa ya kaya umume rambut ngeten iki. Semakin dawa semakin mungker dan lain sebagainya. Hal-hal yang semacam ini tidak pernah diminta oleh kula panjenengan sedaya tapi secara otomatis sudah diberikan oleh Allah. Terus awake dhewe nganggep sepele, padahal itu sama sekali tidak sepele. Maksudnya tidak sepele dos pundi? Mripat ngoten kemawon mboten iso kedep sehari ngoten mawon tiyang niku pun susah tenan. Tetapi karena selama niki mripat niki beres-beres terus sampai kula panjenengan sedaya mboten pernah melihat bahwa iso kedep itu pemberian yang luar biasa. Umpama ambekan niki dadak dilakoni kaya wong mlaku. Lek ora dilangkahne mboten mlaku. Terus ambekan iki lek mboten disedotne, mboten ditokne, mboten mlebu metu karepe dhewe. Awake dhewe bengi napa iso turu? Mboten saged. Dadak nyedot ambekan, dadak ngetokne kaya awake dhewe lek mlaku ngoten niku dadak nglangkah. Lah sedina sewengi berapa ribu kali kula panjenengan nglebokne ambekan, ngetokne ambekan itu dibantu kali Gusti Allah langsung di bawah sadar kula panjenengan sedaya sampai nalika turu kula panjenengan sedaya mboten mikir ambekan. Bahkan saat kerja, saat ngeten iki pun mboten perlu to kula panjenengan sedaya ngetokne lan nglebokne ambekan. Hal-hal sing sepele ngeten iki baru arep krasa ketika diparingi penyakit sesak roh rasane lek sesak nafas niku sampai magep-magep tenan. Bahkan sudah berapa miliar kali Allah, bahkan berapa triliun kali Allah memberi nafas niku tanpa kita kangelan. Lek empun kelingan ngeten-ngeten niki, mosok to awake dhewe tetep mboten saged berprasangka baik kepada Allah? Tentu mboten pantes sama sekali kecuali ketika iman itu sudah dicabut saking ati kula panjenengan sedaya.
Husnudzonni billahi yurisu sabra wasukra wal hubba waridho. Akhire lek tiyang niku saged selalu husnudzon dumateng Gusti Allah. Husnudzon itu pasti mboten kenging mboten akan mewariskan kesabaran. As-sabra wasukra lan mewariskan rasa syukur, wal hubba lan mewariskan rasa cinta, waridho lan mewariskan rasa ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Penjelasannya husnudzon ku jane jitu tapi mungkin pun meh jam 09.00. Setiap hikmah 1 sampai hikmah 40 niku sejatosipun meniscayakan praktek sebelum dilanjut kepada hikmah berikutnya. Misalnya saat niki kula panjenengan sedaya sedang ngaji harus bisa husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan kula panjenengan sedaya mempraktekkan mulai malam hari ini sampai malam Kamis yang akan datang harus sudah bisa mempraktekkan husnudzon ini. Teng nopo? Karena di hikmah berikutnya akan membahas sesuatu yang harus memakai husnudzon. Bukankah sejak awal rumiyin ngoten? Pembahasannya langsung pembahasan seputar makrifah mengenal Allah. Karena itu sebagai bunci, sebagai modal awal kangge ngaji hikmah-hikmah berikutnya. Monggo mulai dalu niki kula panjenengan sedaya sing teliti kalih ati kula panjenengan sedaya tetap berusaha berprasangka baik kepada Allah. Apapun yang terjadi, meskipun sepintas saknalika koyok ketok enggak enek apike sama sekali, tetapi harus tetap dicari, diyakini bahwa apapun yang terjadi yang berkaitan kali kula panjenengan sedaya pasti Gusti Allah ngersakne sing sae. Sampai didadekne irunge pesek, sampai didadekne bodho, sampai didadekne napa kemawon, berprasangka baiklah kepada Allah. Sing dikarepne kali Gusti Allah niku mesti sae. Tetep kula tambahi supados mboten gadhok kula ringkes mawon. Wa husnudzonni billahi fi amri dunyahu yatlubu minal abdi ayyakuna wasiqan billahi ta'ala bi isolil manafi ilaihi fala yatlub lidzalika wadha'ifal ibadah. Wa fi amri akhiratihi yatlubul abda ayyakuna qawiyya rajai bi qabuli amalihi as-sholihah. Husnudzon itu juga ada dua macam. Husnudzon dalam urusan dunia, husnudzon dalam urusan akhirat. Husnudzon dalam urusan dunia, apapun yang terjadi di dunia ini pasti Allah menghendaki yang mbuh penyakit, mbuh bencana, sampai kematian, sampai aib, sampai napa kemawon, kita harus bisa menemukan bahwa Allah menghendaki kebaikan kangge kula panjenengan sedaya. Sing kedua, husnudzon tentang akhirat kula panjenengan sedaya. Kalau kita sudah punya amal, kalau kita sudah beribadah, kalau kita sudah berdoa, kalau kita sudah yakin kepada Allah, dijogo berbaik sangka kepada Allah, nanti Allah pasti akan membalas semua amal ibadah kula panjenengan sedaya. Kalau kita punya dosa, kalau kita pernah melakukan maksiat dan kita sudah pernah memohon ampun kepada Allah, memperbanyak istighfar dan taubat, harus berbaik sangka kepada Allah. Di akhirat saya yakin Allah Maha tidak ada yang lebih bisa mengampuni selain Allah. Tidak ada harganya dosa-dosa kula sing sakmenten kathah niku dibanding maha besarnya pengampunan Gusti. Kenapa harus seperti itu? Karena ana ala dzonni abdi bi, Gusti Allah itu pada prasangka hambanya. Lek awake dhewe nyangka Gusti Allah bakal ngapura, ya Gusti Allah bakal ngapura. Lek awake dhewe nyangka Gusti Allah ketoke Gusti Allah enggak ngapura, ya wis lah terserah Gusti Allah akan menuruti prasangka kula panjenengan sedaya. Maka mutlak ati sing apik, prasangka baik kali Gusti Allah mboten oleh tergeser sedikit pun napa malih sampai ganti prasangka buruk.
Barangkali cekap ngoten kajian dalu menika mugi-mugi beto manfaat kangge kula panjenengan sedaya. Barangkali wonten pertanyaan. Jam 09.00. Mboten wonten. Sebagai penutup, niatan apik, niatan ingkang sampun dipun tuntunaken kalian kitab, dipun tuntunaken kalian ulama, kalian Kanjeng Nabi, kalian dawuh Allah wonten Al-Qur'an, lek pengin nglakoni mboten usah digandengi tapi nggih. Kuncine niku. Mboten usah digandengi tapi. Misale aku pengen ngelatih hatiku supaya tetap berbaik sangka kali Gusti Allah. Lah tapi mboten usah. Aku pengen apik karo wong kae tapi mboten usah. Aku pengen sholat bengi kok bengi, tapi mboten tapi niku dihilangi ketika kita sedang kenceng menuju kebaikan. Pun ngoten kemawon. Wallahu a'lam bishawab wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.